Restu laras ingkang saking padukan sawan ngemplak Boyolali ingkang pangarsani panjenenganipun Kamas Didut Yunander kalenggan siang makar serengan Bintang Putra audio sound system saking Kenteng Nogosari selamat sebanduan ugi Yunani video syuting dikageraken lumantar live streaming channel YouTube pun Yunani TV sebanduan ngelajakan lelipur swanipun Mbak Ayu Siska Alfonso katuran Sumenep. Siska. Sugeng siang Mas Uncek. Dangu mboten pinanggih. Piye? Saiki tambah bangkok ae lho. Cengeng apa ora Mas? Ya yen blangak cengeng. Yen ra blangak ora. Ngadeg kok. Wis pol, Mbak. Wis pol. Wis pol. Mbak, Sis. Nggih. Niki wau wonten dawuh saking keluarga besan. Nggih. Saking Banyuanyar. Nah, bapake ngersakaken lungiting asmara. Lungiting asmara. Mbak bilih badhe duet. Oh mboten. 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 Nggih. Mboten sah, mboten sah. nyawer. Mboten sah nyawer, mboten napa-napa ingkang baken menika donga pangestunipun kewala ingkang kula suwun. Nah, mugi sedaya pinaringan lancar lah. Lungiting asmara ya. Oke. Manut garape kanca-kanca restu laras ketur. Iki kancane oke iki ya dikancani. Dhewe wae lho. Kancane oke lho. Semanut to dhewe. Jane ram-ram. Nggih. Monggo Mas Didut katur Bapak Ibu lelegahan aljang midhataken sinambi ngerahapi pasugatan asampun katur. Restu laras.
Sebanduan Mbak Siska sampun nggih Mbah Kakung nggih dawuh kaestoaken serang kadang-kadang restu laras mugi satawis saged damel jampi saya ugi jaga lenggah sinambi jero pangestu kecematen teman-teman sekalian Mas Rohmat ugi Mbak Dina kabadhe kepiyur wonten babar enggal dados keluarga sakinah mawaddah warahmah amin.